Allah Ta'ala bil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'alna bainakum mawaddah wa rahmah inna fi dzalika laayati liqaumi yatafakkarun. Para tamu ing mriki anggen badhe kula kepareng ngaturaken sawetawis reronjening tata cara pawiwahan dhauping temanten kang ginelar dening Ibu Painem. Sinangguyung para krida dharma ingkang sabiyantu ing karya arsa sinarengan ungeling ladrang santi mulya. Sesarengan kadang-kadang paguyuban campursari gasebo musik. Kaula nuwun. Lumintuning budi astuti saking panguwasing Gusti Allah. Ingkang Maha Asih. Hamba Bardaya pangari wibowo ingkang kaparingaken tumanduk mring sedaya kawula dasi. Amit pasang aliman tapi mugi tinebih no ing ilo duni miyang tulak sari wendini jasad kulo kumawantun cuman toko ngabian toro wonten ngarso jengendi kosam pabunin sepuh aji sepuh sesepuh ingkang agung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang dahat pinundi. Para pangarsa pangemban pangembating praja. Satriyaning nagari ingkang mongko kinarya pandam. Pandoming para kawula dasi ingkang tansah sinubuh ing pakurmatan. Alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding wahyuning kitab suci wahyuning ilahi ingkang dados panuntun kiblating panembah ingkang luhuring budi. Para tamu, para lenggah kagung miwah putri ingkang satuhu kinurmatan. Merado wawit saking kepareng ingkang hamenggugati nuninjih Ibu Painem. Ing mriki kula kepareng sinaraya hambuka wiwaraning suka wenganing wicara duaraning kondo. Pinangka jejering pambyawara badhe kepareng hangaturaken megah reronjening tata cara pawiwahan dhauping temanten. Panjenenganipun netepi dharmaning reh asepuh. Ngantas pitulus putra putrinipun sesilih kusumaning ayu Roro Dwi Purwaningsih. Ingkang dhaup kalian pun Bagus Tri Suyanto. Putra kagungipun Bapa Kasiman Ibu Suyatmi. Ingkang mijil saking padukuan tempel Gayam Dompo Karanganyar. Wontene kalampahing sedya ijab kabuling temanten sampun kalampan dinten Minggu Legi.
Suryo. Gangsal welas Januari warso kalih ewu tiga likur. Kirang langkung tabuh wolu enjing. Mapan wonten ing dalem bodakan karang bangun matisih karanganyar. Para tamu, semoga nggun sadèrèngipun tansah kula dherekaken manungka pujo hastawa puji hastuti. Kunjo wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung. Ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan karahmatan. Taufik sarto hidayah inayah ugi barokah. Saingga wonten rikalenggahan piniji saged rawuh kempal manunggal silaturahim. Mugi kalaping sedya wiwitan tengahan pungkasan manggih rahayu wilujeng kalis ndering sampi kala. Para tamu, wontene menggah reruncening tata cara pawiwahan ing samangki. Kepareng tinarbuka suwanipun putra temanten putri mijil saking sasana pambu sanani. Kepareng kaganti Ibu Sartini punapa dene Ibu Sulistiyorini. Kalajengaken suwanipun putra temanten kagung mijil saking Wisma Palereman. Kepareng kaganti bapa Tukino punapa dene Bapa Warsono. Ingkang kepareng kinarya pangembaning Sekar Puspita Jiyo kembar mayang Bapa Dwi Widodo sekalian Bapa Haryono ingkang kepareng hangasto songsongipun. Kalajengaken sawetawis atur pangandikan pasrah putra temanten kagung hing semanggi dining Bapa Waluyo katampi. Atur pangandikan pasrah putra temanten kagung dining Bapa Sugeng Wiono. Kepareng jinajaran Bapa Wagino punapa dini Bapa Slamet Riyadi. Manggah kalaping sedya tata cara panggihing putra temanten sekalian kepareng kapratitisaken Bapa Herno Sumaryo. Ingkang kepareng nyamaptakaken ubo rampi panggih nuninjih Bapa Priyo Suyatno punapa dene Bapa Sutono. Sawetawis ingkang kepareng hangaturi rawuhipun kadang Besan Sutresno. Bapa Anton Sudaryanto punapa dene Bapa Joko Prihandono. Para tamu, wonten ing madyaning suka pawiwahan. Kadang-kadang paguyuban karang taruna kencana muda hing semanggi kepareng ngaturaken tali asih punapa dene ngaturaken wilujeng bebrayan tumanduk putra temanten sekalian. Manggah kalempeng sedya tumapaking tata cara adat ing madyaning sasana krobongan kembul bujo kacar kujur bot timbanging temanten kepareng kapratitisaken Ibu Juru Rias saking JJ Salon Rias Pengantin. Sawetawis atur pangandikan pambagya raharja punapa dene atur ambal panuwun hing samangke dening Bapa Sarjianto kepareng jinajaran Bapa Agus Surono punapa dene Bapa Katno. Manggah kalempeng sedya foto pakurmatan yo foto pinilih kapratitisaken Bapa Agung Budiman punapa dene Bapa Fajar. Para tamu lan kinarya pratandha paripurna pawiwahan wonten ing madyaning suka. Hamba bilih putra temanten sekalian sampun kaganti tumuju wonten wiwaraning sasana pahargian. Arso tangkepasto ngontapaken kunduripun sagunging para tamu. Dumateng sedaya paraga mugia kepareng satata sawigaing diri murih rancaking titi laksitaning adicara. Nuwun.
Para tamu, para lenggah kagung mewah putri ingkang satuhu kinurmatan. Kados kados sampun wonten sasmita saking pangarsaning lampah. Pilihan genyuhangati busono hang lulurus sari rohamulas wadono putro temanten wis kepareng satoto. Awit saking menika tumapak ing tata cara pawiwahan dauping temanten kang ginelar dening ibu painem badhe kapurwakan. Sebagai duwin pawiwahan wonten madyaning suka rikalenggahan piniji sareng sareng kita awiti kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi kalambang sedya wiwitan tengahan pungkasan manggih rahayu wilujeng kalis dering sampi kala. Kiyo lumaksana manggih tumapak ing tata cara kang sepisan. Tinarbuka sowanipun putra temanten putri. Sowanipun putra temanten putri mijil saking sasana pambu sanani. Arsa kaganti tumuju ing madyaning sasana pahargyan. Wondene ingkang kepareng hanganti putra temanten putri nuninjih Ibu Sartini punapa dene Ibu Sulistiyorini. Sepisan malih Ibu Sartini punapa dene Ibu Sulistiyorini. Sowanipun putra temanten putri mijil saking sasana pambu sanani. Kadya ana gondo arum hangambar ambar katyuping samirana mondo gandanya pindo puspa warna. Para tamu. Kadya ana gondo arum hangambar ambar. Kadya ping samirana mondo. Lah punika ta. Mustikaning pawiwahan. Ya putra temanten putri ya kusumaning ayu Roro Dwi Purwaningsih. Mijil saking tepas wangi. Tepas mengku wredi papan wangi wis hangarani. Ateges mijil sangga wanti busana. Nedya marak suwan wonten ngarsa para rawuh sami manjing. Salebetipun sasana piniji Retno sinang sura kang wis tinatah tinaturengga. Mangrongrong padra pangrawit yasana Badrawasa winangun. Putra temanten putri ya kusumaning ayu Roro Dwi Purwaningsih. Nedeng nedeng ing besu sarira hangadi busana. Katon gawang gawang cah iyane. Kentar kentar katon ayune. Datan mantra-mantra kenya saka padukuan bodagan karang bangun matesih karanganyar. Parandine lamun sinasaban busana kang edi endah kadya midodari amengoning pamondhokane ibu painem. Putra temanten putri hangagem puspita rinonci ing ukelira sinampiraken wonten pamidangan kanani. Wus prapting ugian kang tinuju nulya. Putra temanten putri kalenggahaken ing sasana piniji kinebutan patah sakembaran.
Kawis Toro Putra Temanten Putri Yoko Sumaningayu Roro Dwi Purwaningsih sampun lenggah satoto wonring madyaning sasor pahargian tanggap ing sasmito sang wimbo soro pamedue putra temanten kagung nuninji Bopo Wardi punapa dene Bopo Tukino punapa dene Bopo Warsono Kiyo kepareng miat saking palenggahan tumuju wonten ing wisma palermanipun putra temanten kagung Kiyo kakanti tumuju ing madyaning sasana pahargian. Wonten ingkang kepareng kinarya pangembaning Sekar Puspita Jiyo kembar mayang. Bapa Dwi Widodo sekalian, Bapa Haryono ingkang kepareng hangasta songsongipun. Sowanipun putra temanten kagung mijil saking wisma palereman ing marga mugi tansah manggih wilujeng. Semoga katur kebeting Bapa Tukino punapa dene Bapa Warsono putra temanten kagung daya-daya kakanti tumuju ing madyaning sasor pahargian. Katon Padang Hanerawang
Padang Hanerawang sumilak piak katon hangila ilak margo ageng kang tumuju ing madyaning sasana pahargyan kadya ana sesutya coplok saking ngembanan lumampah mabukuh yayah prayit ning kewuh ngregemeng kaya lintang bima sakti hanyuwak tutu ing naga lah punika to putra temanten kagung ya Bagus Tri Suyanto putra temanten kagung dasar gagah pideksa kumawula sarwa sembada Bagus praupane luhur bebudeni anggen lumaksana wis dumugi wonten sangandhaping pandhapi Balegung giya sumane sawetawis arsa kalajengaken tata cara pasrah panampining putra temanten kakung. Atur pangandikan pasrah putra temanten kakung. Hing semanggi dining hingang winantuing pakurmatan Bapa Waluyo. Kepareng katampi atur pangandikan pasrah putra temanten kagung dining hingang winantuing pakurmatan Bapa Sugeng Wiyono. Kepareng jinajaran Bapa Wagino punapa dini Bapa Slamet Riyadi. Sawetawis atur pangandikan pasrah putra temanten kagung. Katur dumateng hingang winantuing pakurmatan Bapa Waluyo. Hamba bilih sampun satoto wekdal sasana panggara swara katur sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin amma ba'du. Panjenenganipun para bini sepuh, para aji sepuh adalah para pepundhen ingkang pono ing pamawas lebda ing pitutur. Panjenenganipun sagung pangembat pangemban satriyaning negari ingkang mongko pandam pandoming para kawula taksih. Para alim ulama ingkang rinten kelawan dalu tansah nengenaken tuntutan utami ingkang ngagem mustakaning ilahi pinangka kiblating pangkesangan. Para tamu kakung putri inggih baryagung trah ing mahambek bedu dharma. Langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapa Sugeng pinangka sulih sarira saking panjenenganipun Ibu Painem sak gutrah kula wangsa. Saderengipun kula matur langkung rumiyin sumangga mboten kendhat-kendhatipun kula lan panjenengan sami tansah ngunjakaken raos puja puji dalah syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring berkah rahmat hidayah saha inayahipun katitik wonten ing kalondangan siang punika. Kula lan panjenengan sami saged makempal manunggal pepanggihan silaturahim wonten dalemipun Bapa Painem sak gutrah kula wangsa. Sowan kula wonten ngarsa dengan dika sagung sinedhan kakung miwah putri awrat ngemban dawuh tinuding mongko cudhang kaning lampah pinangka talange atur saking panjenenganipun Bapa Kasiman tebih saking dukuh Tempini Sudo Daub kalian Roro Ayu Sri Purwaningsih Kasiman lumantar kula Sri Atmojo Pinangan dan
kakung kawula pasrahaken borong anggenipun kawisuda miturut adat saha tata cara ingkang sampun lumampah wonten ing padukuhan kobakan budakan karang bangun matese ing mriki nggih mawantu-wantu donga pangestu panjenengan sedaya mugi dhauping Sri Atmaja Pinang nganten kekalih kalis ing rubito mboten wonten alangan satunggal punika. Ing salajengipun mbok bilih sak mangke kula sak rombongan anggenipun ngestreni dhauping Sri Atmaja Pinang nganten kekalih Purwomadya ngantos parburnaning pawihan wonten ing siang punika kula anggone lampah nyuwun lumengser nyuwun pamit nggih awit saka panyuwun kula donga pangestu panjenengan tansah kula suwun mugi-mugi kundur kula sarembungan manggi selamat mboten wonten alangan satunggal punapa dumugi dalem sowang-sowang ing salajengipun pamundhutipun saking Bapak Kasiman bilih Sri Atmaja Pinang anten kekalih benjang dinten Rebo kirang langkung tabuh sedasa enjing kasuwun rawuh udhwi kaboyong wonten ing dukuh tempel Gayam Dompo Karanganyar mekaten lan semanten menggah atur pasrah saking kawula mbok bilih anggen kawula matur wonten ketaling rembak miranging basa kuntunging seserapan nggih hawit saking jubluk ing pangertosan kula ing parama sastra kula tansah mawantu-wantu lubereng jalani dipangsama pitungkasing atur kula hasesanteni Suradira Jayang Ningrat suh tekap brasto ing olah Darmastuti gangga-gangga triganggo durga mendak kala sirna sirna kang memala nirmala pinayungan sing Gusti panutuping atur kula billahi taufik walidayah warida walinayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Waluyu ingkang mongko sulih atur saking jenipun Bapak Kasiman Iman Munadi Ibu Suyat mingkang bidalem wonten ing tempel Gayam Dumbu Karanganyar ingkang winantu sagunging pakurmatan. Ulo minongko sulih atur saking Ibu Painem wonten ing budakan karang bangun matusi kepareng ngaturaken wigatosing perlu. Ingkang sepisan malih kula ngaturaken pun Bapa Kasiman sekalian Ibu Suyatmi. Ingkang salajengipun salam taklim utawi salam kawilujengan saking Bapa Kasiman sekalian Ibu Suyatmi lumantar Bapa Waluyo kula tampi ingkang salajeng badhe kula aturaken Ibu Parinem kanthi wasilah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajeng pun sedaya maju temanten dalu Bagus Tri Suyanto ingkang sampun samapta badhe katindakaken tata cara adat Jawi ingkang bagi kadhauh kalian Roro Dwi Purwaningsih ingkang wedal punika sampun maju temanten jali kula tampi kanthi suka bingah katarimah ing manah ingkang salajengipun badhe katindakaken tata cara adat ingkang tasih kawengku panjenenganipun Ibu Painem sak keluarga wonten ingkang samangki badhe katindakaken ingkang wenang hamurbu panjurung pandungo pangestu saking panjenenganipun Bapa Kasiman sapangombyong mugi lampahipun tata cara adat sak mangki manggio rahayu nir ing sambikono. Wundini ingkang saljimbun hambuk bilih saking kadang pengarak pisan saking Bapa Kasiman sekalian Ibu Munadi sekalian Ibu Suyatmi saking tempel samangki toto curu bahagian wonten ringkalengan siang menika sampun keparang poro badi ketroyo kundur kundur pun
namung saking keluarga Ibu Painem sak keluarga nderekaken wilujeng kondur mugi tansah wilujeng dumugi ing dalemipun piyambak-piyambak. Wondene pungkasing atur saking pamintanipun Bapa Kasiman sekalian Ibu Suyatmi minjing ing dinten Rebo kirang langkung tabu sedoso samangke badhe kula aturaken Ibu Painem mugi samangke lampahipun tata cara wonten ing tempel tansah pinanggih rahayu wilujeng. Makaten lan sepanten atur kula saking Atsulih atur saking Ibu Painem sak keluarga kirangin samukawis saking kula matur mawantu nyuwun diagung isi samudra pakaksumo panutup yang atur bilai topik wilayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun matur nuhun. Lulus Raharjo sawetawis pasrah panampining putra temanten kakung pasrah dening Bapa Waluyo katampi atur pangantikan pasrah dening Bapa Sugeng Wiyo. Para tamu kiyo lumaksana mangga tumapak ing tata cara pang temanten sekalian. Tata cara pangging putra temanten sekalian kepareng aparatitisaken sang perjangganing panggih nuninjih Bapa Harno Sumaryo. Katur dumateng sagunging para tamu kagung mewah putri jurung donga pamuji donga pangestu mugi pangging putra temanten manggih rahayu wilujeng kalis ndher ing sampi kala. Pangging putra temanten sekalian binarung ungeling cantuka manjrambah wahyaning mangsa kala. Wahyaning mangsa kala dumawaing kodrat saking panguwasing Gusti Allah ingkang amurba jagat. Duk nalika samono ono titahing Gusti Allah ingkang asipat jalu tanapi ing wanita ingkang sumadyo hanetepi ilo-ilo ujaring palakrama nuninjih upacara panggih saya caket anggen nyulumandulu catur netro handayani daya pangariwibo ingkang kaparingaken tumanduk putra temanten sekalian ingkang linambaran budi pakarti ingkang luhur giya putra temanten putri punapa dene putra temanten kakung dening sang perjangganing panggih nuninjih Bapa Harno Sumaryo tansah kasuwunake rumantaing Gusti Allah ingkang Maha Kawasa bilih ing madyaning sukori kalenggahan piniji ya ing antarane kusumaning ayu Roro Dewi Purwaningsih apa dene Bagus Trisuyanto wus winisuda dening wong atuwa hangembo budaya Surakarta hadiningrat mugi punapa kang kaesti bisa dadi punapa kang sinedya bisa tuweka putra temanten putri hanya keti kambang-kambang kumambanging sekar tri warna kantil melati miwah mawar datan bisa tinawar tawar lamun tawus kumantil kantil ana sajroning ati putra temanten putri kajumenengake katangkepake astone loro lorone dening sang perjangganing panggih ya Bapa Harno Sumaryo
putra temanten sekalian tansah kasuwunake rumenteng Gusti Allah ingkang Maha Kawasa. Mugiyo dadiyo pasangan-pasangan kang sejati, kang kebak kabagyan, kamulyan, kadya Narendra Utama. Punapa kang kaesti bisa dadi kang sinedya bisa tumeka dados keluarga ingkang ayem, tentrem, bahagya, mulya. Sakinah, mawadah, warohmah. Daya-daya putra temanten sekalian kajajaraken sinigeban sindur ingkang nawa rekta seta dening ingkang rama, tansah dinuntun ing reh kautaman, wani marang babener, wedi marang ing kanistan. Rahayu wilujeng pangging putra temanten sekalian. Daya-daya putra temanten sekalian kakanti kalenggahaken ing sasana piniji. Rahayu kang sinedya. Para tamu kawistara wonten ing madyaning suka putra temanten sekalian sampun lenggah satata wonten ing madyaning sasa pahargyan. Ugi wonten ing madyaning suka kadang besan sutresna. Bapak Kasiman, Ibu Suyatmi, kinarubyuk sedaya keluarga kadang santono lan sumitra. Ingkang mijil saking padukuhan tempel Gayam Dumpo Karanganyar arso kemareng pinarak lumebet wonten ing madyaning sasana pahargyan. Wondene ingkang kemareng hangaturi rawuh kadang besan sutresna noninjih Bapak Anton Sudaryanto punapa dene Bapak Joko Prihandono. Sawanipun kadang besan sutresna arso kemareng pinarak lumebet wonten ing madyaning sasana pahargyan. Lamun dinulu saking katebian katon lumeksana kadya ilining tirta kencana.
kawistara. Putra temanten sekalian sampun lenggah satoto wontening madyaning sasana pahargyan. Katon kekanten astoraket keket renggang gulo kumebyur pulut datang ginggang sarikmo. Semanten ugi kadang besan sutresno, bopo kasiman sekalian kinarubyuk, sedoyo keluarga kadang santono lan sumitro. Ingkang mijil saking gayam dompo karanganyar sampun lenggah satoto wontening madyaning sasana pahargyan. Saderengipun ing mriki kula aturaken wilujeng rawuhipun mugi kasekecaken anggenipun sami lenggah kanthi mardikaning penggalih. Para tamu wontening madyaning suka pawiwahan. Kadang-kadang paguyuban karang taruna kencana muda. Padukuan bodagan desa karang bangun kinaryo pangarso roko mas wahyu. Badi kepareng ngaturaken tali asih punapa dene ngaturaken wilujeng bebrayan tumanduk putra temanten sekalian. Kaprah sinebat lepas bujang. Sowanipun kadang-kadang paguyuban karang taruna kencana muda. Sawetawis ngaturaken tali asih punapa dene ngaturaken wilujeng babrayan arsa kepareng humiring. Napa Mas? Gedang kluthuk. Oh, lancaran muda-mudi. Antarane gedang kluthuk. Lancaran muda-mudi. Sesarengan campur sari gasebo musik. Yeah.
Mugi kanthi donga pamuji, donga pangestu. Saking kadang-kadang paguyuban karang taruna kencana muda. Putra temanten sekalian anggen nyonggep biru lelumban ing madyaning bebrayan agung. Dadoso keluarga ingkang ayem tentrem bagya mulyaya ing satemah. Dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah. Para tamu kangge ngringkes wekdal. Arsa lumaksana mengkih tumapak ing tata cara adat ing madyaning sasana krobongan. Kembul bujo kacar kucur botimbanging temanten. Tata cara adat ing madyaning sasana krobongan. Kembul bujo kacar kucur botimbanging temanten kepareng kapratitisaken ibu juru rias saking JJ Salon Rias Pengantin. Hing semanggi ugi kalajengaken putra temanten sekalian arsa jumengku mring pepadane Rama miwah ibu ngaturaken sungkem pangabekti katur Rama miwah ibu. Kalambing sedya tumapaking tata cara sungkem pangabekten hing semanggi ugi kapratitisaken ibu juru rias saking JJ Salon Rias Pengantin. Wontene ingkang kepareng kasuwun ngelolos dunging putra temanten kagung hing semanggi ugi ibu juru rias. Kalambing sedya tumapaking tata cara adat ing madyaning sasana krobongan. Kembul bujo kacar kucur botimbanging temanten kalajengaken tata cara sungkem pangabekten arsa kepareng humiring ketawang pamuji. Sesarengan kadang-kadang paguyuban campur sari gasebo musik. Semoga. Sono. Tata cara adat ing madyaning sasana krobongan. Kawistara lumaksana tata cara botimbanging temanten. Putra temanten sekalian katon tinimbang-timbang dening wong etuwa. Wus katon padha boboti. Wis katon padha katresnani. Wis katon padha sarujuke putra temanten sekalian. Lumaksana tata cara adat kacar kucur. Apa to tegese? Ya ing kono putra temanten putri hanampi guna kaya sangka kakunge. Patrape kalenggahaken wonten ing dampar kursi rinenggo. Linemean babut pramudani. Apa to isine kacar kucur ya iku kacang kawak kedele kawak. Beras ndok hayam sak wernane duit kak woraki ana ing kono. Sawusnya katampi putra temanten putri giya kaparingaken dumateng ibune temanten. Katampi mawi klemuk sarakit ya klemuk kang sawiji. Isine datan rubeda kalawan isine kacar kucur. Lumaksana tata cara kembul bujo. Apa to kang kanggo bebujo putra temanten sekalian?
ya iku Sekul Punar lawe pindangan tep iyo iwa ati apa bujo Sekul Punar lawe pindangan tep iyo iwa ati iyo anteping ati ing antarani kusumaning ayu Roro Dwi Purwaningsih opo dini Bagus Tri Suyanto kang wis sareng-sareng saruju ing katresnan ngedhekake bale wismo apa bojo Sekul Punar lawe pindangan tep kapurwakan ingkang putri nyaosi daharan marang kakunge gumanti ingkang kakung nyaosi daharan marang ingkang putri tumuli sareng-sareng dahar lah ing kono wau kang dinarani Kembul Bojo sawusnya apa bujo sesarengan putra temanten sekalian pinaringan unju antir towening yoning cipto rosolan karso mugi tansah handayani tumanduk putra temanten sekalian menawi tir towening boten wonten teh manis nggih boten menopo ing pangajap anggenipun bebrayan putra temanten sageto harmonis poro tamu wontering madyaning suko putra temanten sekalian arso juwang kumring pepadane romo miwah ibu ngaturaken sungkem pangabekti wus linolosan dunging putra temanten kakung giya putra temanten kakung hanganti ingkang putri jumengku mring pepadane romo miwah ibu ngaturaken sungkem pangabekti jroning ngaturaken sungkem pangabekti putra temanten sekalian katon kembang kembang netrane waspa mijil dawah ing bantala hambabar ing carita romo ibu ingkang putra ngaturaken salam taklim sungkem pangabekti konco mereng pepotu patuku mugiyo katampi kanthi suku reno ing wardoyo ingkang putus sampun panjenengan wiwoho sampun panjenengan wisudu ingkang putra tansah nyuwun tunggu pamuji tunggu pangestu mugi-mugi angin kaula ngembat beban dating bebrayan aku dados keluarga ingkang ayem tentrem bagya lan mulya antuk tunggu pamuji tunggu pangestu romo miwah ibu antuk berkah rahmating gusti ingkang moho awoso anak kungger sira ngaturake salam taklim sungkem pangabekti marang romo kalawan ibu yongger tompo kanthi suka reno ing wardoyo ya mung tunggu pangestuku wae tampan nono
tak suwunake rina pantaraning wengi mring Gusti. Kang mugo kawos. Mugo-mugo. Anggun sira ngedhekake bali wis modadya. Keluarga sing ayam tentrem bahagia lan mulya yongger. Sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga anggon sira ngedhekake bali wis enggal-enggal. Pinaringono yoga laneng wadon kang soleh apa dene salehah. Ya mung semene ngger. Muga-muga Gusti Allah ngijabahi apa kang dadi panyuwunku lan panyuwun sira. Rahayu. Rahayu kang sinedya. Kulon Baliong Kulon Edan Udan Songo Edan Baliong Edan Edan Udan Songo Lor Baliong Ngalor Udan Songo Kidul Baliong Idul. Wah, disih, disih, disih. Bali, Bali. Wah, Bali, Bali. Niki barokah Bu nggih. Mugi-mugi putra temanten sekalian kanthi wontenipun jawah menika keluarganipun saged ayem tentrem bahagia mulya sinanding wahyuning katentreman. Niki nggih kula perlu kula jelaske. Weh jan, protokole sampai kotos-kotos niki wae nggih. Nggih awit menapa Bapak Ibu manut piwarah ingkang kula tampi. Sejatosipun pahargian mantu kados yang puniki ingkang paling sakral menika nggih tata cara sungkeman menika. Awit menapa putra temanten nyuwun donga pamuji donga pangestunipun tiyang sepuh mugi anggenipun bebrayan saged ayem tentrem bagya mulya sakinah mawaddah warahmah.
pinaringan rejeki kang lancar, kebak berkah lan barokah. Mugi benjang pinaringono rejeki kang lancar, turah saketo kangge ibadah, tindak wontening Mekah lan Madinah. Allahumma. Wangel lho golek pambyawara saged donga ngenten iki. Lah nggih. Para tamu kangge ngringkes wekdal. Arsa lumaksana mengke tumapak ing tata cara pawiwahan wonten ing madyaning suka. Sawetawis panjenenganipun ingkang hamengku gati badhe kepareng atur pangandikan pambagya raharja punapa dene atur ambal panuwun. Awit wonten ing madyaning suka panjenenganipun kadya jinugrukan wukir kencana linuberan segara madu karoban ing memanis mboten kuawi matur piyambak. Nyuwun gungen dumateng ingkang winantuing pakurmatan Bapa Kadus Bapa Sarjianto. Sawetawis atur pangandikan pambagya raharja punapa dene atur ambal panuwun. Kepareng ing samangki jinajaran Bapa Agus Surono punapa dene Bapa Katno. Sawetawis atur pangandikan pambagya raharja punapa dene atur ambal panuwun. Katur dumateng Bapa Kadus Sarjianto hambok bilih sampun satoto wekdal sasono panggoro swara katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Karahayon, katentreman, kamulyan, kabagjan sarta kabagas warasan mugi kajiwa kasariro dumateng panjenengan sederek dalasan kula waradin sanak kaluwargo. Para sepuh, pini sepuh, aji sepuh, para rawuh kakung putri ingkang winantu ing pakurmatan, hamur wakani atur lang rumiyin semoga kula nderek sarta handherekaken dumateng panjenengan sederek sedaya. Ngaturaken puja puji miwah syukur dumateng ngarsa dalem Gusti Allah ingkang karya loka. Ingkang sampun paring handaping nugraha ing satemah panjenengan kula pinaringan kawilujengan. Pramila semoga tanpa kendhat hamemintu mugi sih wilasanipun. Hanya buah ing papan punika satemah hamung pinanggih, hayu, hayom, lan hayem. Mboten kata lumpen solawat sarto salam sumangga tansah kita tetepaken dumateng Nabi Agung junjungan kita, Nabi besar tuntunan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antatu syafaat lan pitulunganipun wonten dunia dumugi yaumul akhir samangke. Para sepuh, pini sepuh, para rawuh kakung putri ingkang suka lan basuki, kula minangka sulih sarira rambataning basa cundhakaning ngatur saking keluarga ageng Ibu Painem ingkang sepisan ngaturaken pambagya harjo wilujeng rawuh. Sugeng siang, sugeng pepanggihan, kasekecakaken anggenipun lelenggahan kanthi suka mardikaning penggalih sinartan. Ngaturaken agung panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng panjenengan sederek sedaya ingkang sampun hanglonggaraken medal hanjenengi miwah hangestreni kaperluan ing wanci siang piniji. Mugi-mugi rawuh panjenengan sederek sedaya dadoso amal soleh lan pikantuk piwales kesaenan saking Gusti Allah ingkang Maha Kawasa. Menggah tumapaking tata cara pepanggihan rikalenggan siang piniji punika mujutaken suka syukuripun Ibu Painem anggenipun netepi dharmaning reha sepuh
ngentas pitulus atmajanipun siwi ingkang asesilih Roro Ayu Dwi Purwaningsih ingkang sampun kasembadan Kajatukrama kalian Bagus Tri Suyanto putra panjalu saking Bopo Kasiman Imam Munadi Ibu Suyatmi saking Jagat Tempel RT 0 sekawan RW sekawan Gayam Dompo ugi telatah Kabupaten Karanganyar menggah ijab kobulipun pengantin sampun kalampan kanthi wilujeng duk rikala wenjang kirang langkung tabuh wolu wonten ing papan punika biner kaabsah dening nagari lumantar agami Islam ingkang kahanut sanajan pepanggihan rikalenggan siang pinisi punika tebe sampun tumoto sae karancang karakit karacik katoto katiti kanthi permati ewa semanten dumugi ning gati pepanggihan rikalenggan siang pinisi kathah sanget kekirangan ingkang sumandang kirange ngaruh suguh pangrengkuh ingkang kerang jumbuh ingkang karaosaken dening sagung para tamu lumantar kula keluarga Ibu Painem nyuwun diagunging samudra pangaksama kanthi raos pakurmatan ugi Ibu Painem ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan tumrap saliring tandha sih ingkang awujud punapa kang mawon ingkang sedaya punika adamel bombong mongko kang penggalihipun ingkang mengku damel langkung-langkung dumateng berat ageng dukuh mbodhagan mriki ingkang sampun paring pambantu hanyeng kuyung bet kerepotaning pakaryan rerigen punapa eguh partikel satemah pahargyan rikalenggan siang pinisi punika saged kasembadan boten kata lempen ugi Ibu Painem ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng pangarsa pemerintahan ing wewengkon mriki ingkang sampun paringi dipalilah nut satataning ugeraning negari ing satemah pahargyan rikalenggan siang pinisi boten alisir saking pranataning negari pangajab sarta pamujinipun Ibu Painem sak gotrah kula wangsa mugi-mugi lubering budi utami panjenengan sedherek sedaya pikantuk oleliru ingkang awujud nugroho saking Gusti Allah ingkang Maha Kawasa sabobot satimbang kalian pakarti ingkang utami halelantaran tata colan upacara siang pinisi punika berkahing Gusti Allah ingkang Maha Kawasa tansah kula cecadhang miwah panjurung pandonga sagung para tamu kalebet para besan kula suwun pangajab dadoso margining kamulyan ingkang hanambut silaning akrami satemah hanjalari wiji turun ingkang utami sarto abudi luhur ing salajengipun ugi lumantar kula Ibu Painem nyuwun tambahing donga pangestu lan pamuji mugi-mugi penganten sanibet anggenipun gebyur wonten ing madyaning gesang bebrayan pikantuk kawulujengan lahir terus ing batin dadoso keluarga ingkang samawa sakinah mawadah warohmah atut runtut reruntutan dumugi kaken-kaken ninen-ninen pindo mimilan mintuno rahayu ingkang tinuju sarto bagyo mulyo ingkang dipun sedyo handadosaken suko bingah katareme ing manah tumrap ingkang hanambut silaning akrami bilih toto coro ing siang pinisi punika wetah tinenggan dening sagung para tamu ngantos rampungipun pahargyan ingkang punika wontena keparingipun sagung para tamu lelenggahan merunggan suko marungun suko murakabi pasugatan ingkang sampun samapto punapa dereng samapto kanthi suko margining galih sinambi wawon pangandikan satemah handadosaken saya sak raket supeketing anggenipun sami kekadangan ingkang pungkasan ambuk bilih pahargyan rikalenggan siang pinisi punika sak mangke kaanggap karampungan panjenengan sedherek-sedherek sagung para tamu badhe kroyo-royo kundur tebih saking raos panundung keluarga ageng Ibu Painem ngaturaken wilujeng kundur wilujeng dumugi dalem sesuangan kanthi asesanti rahayu ingkang sami pinanggih wekasi ngatur Ibu Painem nderek dedonga memuji mugi kawilujengan karahayon katentreman saha sih kanugrahaning Gusti Allah ingkang Maha Kawasa mugi kapathedhakna dumateng ngarsa panjenengan sedaya mekaten lan semanten atur kula minangka sulih sarira rambataning basa cundhakaning atur saking keluarga ageng Ibu Painem hambok bilih anggen kula matur kirang nuju prana kirang subasita kirang unggah-ungging basa saestu kula mawantu-mantu nyuwun diagunging samudra pangsama
Minangka panutup ngatur, wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun sedaya kawigatosanipun. Lulus Raharjo. Sawetawis atur pangandikan pambagiyur harjo punapa dene atur ambal panuwun. Dening ingkang winantuing pakurmatan Bapak Kadus Sarjianto. Para tamu, lumaksana mangga tumapak ing tata cara pawiwahan wonten ing madyaning suka neninjih. Sawetawis foto pakurmatan ya foto pinilih. Foto pakurmatan ya foto pinilih ing samangki saking keluarga Besan Sutresno nyuwun gungen mugiyo kapratitisaken dening Bapa Agung Budiman. Sepisan malih saking keluarga Besan Sutresno foto pakurmatan mugiyo kapratitisaken Bapa Agung Budiman. Wontene saking keluarga ingkang hamenggugati kepareng kapratitisaken Bapa Fajar. Kalaming sedya foto pakurmatan yo foto pinilih tinarbuka langkung rumiyin saking keluarga Besan Sutresno katur dumateng Bapa Agung Budiman mugiyo kapratitisaken. Lan hamba bilih samangki hamba bilih foto pakurmatan saking keluarga Besan sampun kepareng paripurna. Saderengipun nyuwun pangapunten ing samangki putra temanten sekalian badhe nyuwun lumengser sawetawis tumuju wonten ing sasana pambusanane kepareng rucat busana hang rasuk busana kasatriyan sanadyan mboten lumantar kirap. Lan hamba bilih samangke putra temanten sampun kakanti tumuju ing madyaning sasana pahargyan kalenggahaken ing sasana piniji hang rasuk busana kasatriyan. Foto pakurmatan saged kalajengaken saking keluarga ingkang hamenggugati kepareng kapratitisaken Bapa Fajar. Kalampahing sedya foto pakurmatan ya foto pinilih katur dumateng Bapa Agung Budiman punapa dene Bapa Fajar kasumanggaaken. Para tamu, pawiwahan wonten ing madyaning suka kang ginelar dening Ibu Painem makarya sareng New Divisio sound system punapa dene video syuting ingkang mijil saking mbomo Tawang Mangu Karanganyar ugi makarya sareng JJ Salon Rias Pengantin ingkang mijil saking Sringin Njumantono Karanganyar. Boten kata lumpen wonten ing madyaning suka sampun samapta kadang-kadang paguyuban campur sari gasebo musik campur sari kang wus kondang kawentar kondang kaloko ingkang mijil saking bodakan Karang Bangun Matesih Karanganyar kinaryo pangarso Roko Mas Ari punapa dene Mbak Ayu Erna Bara kepareng gayengaken gregengaken pawiwahan wonten ing madyaning suka kangge mias pining swasana kinarya cagak tuwak samya para tamu lelenggahan. Sumangga nuwun wekdal sawetawis katur dumateng kadang-kadang paguyuban campur sari gasebo musik. Salam pambuka. Makarya le raja bagange ketak seger ya Allah bil musil wis pokoke bareng ya le cah bagus bagong bagong jatiyoso ayo le makarya le ya Allah biha ya Allah biha ya Allah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bil
Mal-mal sak dulito lah. Biar anakku Bagong. Ayo, suka mari suka konco-konco kasih bukan di nenduli. Senti kau dah bangun mau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sengiring pralamu sesepuh telasan mini sepuh ing kula ing pamawas lebu ing pitutur luring tansah kala bekteni. Para pangemban sopangembating raja pamangku kasatria negari tlatah bodhakan desa Karangbangun mati sih karanganyar tentrem ingkang dormatan. Para taruna mundha sujana karang taruna ngira hinten kandalu ngatan sahanguri-uri kabudayan Jawi ingkang kala tresnani. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah ma ba'du. Wonten kalenggahan siang ngelundangan menika dalam sak kanca sing paguyuban campur saring kesgasibu. Tebih saking ladan bodhakan karang bangun mriki piyambak ingkang dipun pangrasani panjenenganipun Kang Mas Ari Purnomo. Alhamdulillah. Siang menika marak swanti nimbalan dawuh keluarga Kang Ibu Painem Sutano Sagotra kula wangsul. Wonten kalenggahan siang kalenggahan ngawontenaken tasakuran wali matur lulus misuda Kang Putri Ranayu Dewi Purwaningsih ingkang sampun wali jinatu krama daup Kamas Bagus Tri Suyanto putra panjenipun Bapak Kasiman Kelibu Suyatmi saking ladan tempel gayam lombok Karanganyar. Nderek muji donga. Mungkin-mungkin temanten sakloran yang ingin melumpan waktu beberapa yang agung tansah makira hayu lucing buatan wantan lansa tunggal menopo lan ingin utang temanten kekali asal ibu jodohan dososo keluarga ingkang ayem tentrem sakinah mawadah warohmah wal barokah Allahumma amin amin ya robbal alamin. Pertama siang kalenggahan konco-konco gasibungan di Surwati cacah tiga kalau temakan sungguh mau kesawisi pitus rati tepi saking lalatan kayangan becen Karanganyar. Wonten Mbak Adin Adudu kantor binaran semuanya ke Ilallah Al-Malikul Wa'ulubi Muhammad.
ngelansingakan putra daerah Matese. Dadapan laras. Aneka Mekasan sinden spiral. Viral, Mas. Apa? Viral. Kuwi lah. Spiral resepsi iki kok ya. Oh, sinden cokek viral. Yuhu. Saking Sidoarjo Sragen. Lah iki. Mbak Riri. Katon benar sono mriki. Yang tobat kau kidulah saja yang buruk jadi asal. Pertama sekali saya sambil gahan, semua kau rabu pasukan yang sampun kau terakan gelut cium jangan terlalu onso. Kasepo lemati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh,
Sebo ijen saking latihan bodakan mriki piyambak ngeta pemangsani panjenipun Kang Mas Ari Purnomo tan kantun ngaturaken lujeng rawuh warga ageng besan saking tempel gayam dompo karanganyar sedaya mawon sekecake sami lenggahan Pak Bu nggih monggo benderane dunjuk kali keparenge kados pekaten dipun rapi sak keparengipun sinambi midhang dalam sakonco Gasebo Mbak Riri atur pinarak jumeneng mriki semoga jayu. Kabare sayangku. Ayo kabare mestine apik sehat tur waras. Tur ya ijik kowe ijik dadi jamu-jamune bapak-bapak. Lho kok jamune bapak-bapak piye to Mas? Sate ririk kae iki. Kae iki sate kiri. Eh beda to? Kiri-ririk. Oh ririk nggih. Suwera mentok karo sliramu Cak Ayu. Wah piyayi kok sepro rene ijik awet, Pak ijik Ayu. Wah nggih. Kayane padane sate ya Bu ya. Ora trimo ya Bu. Lah kok dandan ke jam 5 esuk lho. Andane. Marak sowan wonten bodakan. Karang bangun. Derek tinimbalan dawuh Ibu Painem sak keluarga. Nggih Kang Mas. Siang menika gelar ajat tasakuran dandake putu. Kok dandake putu piye to Mas? Lah iki Mbak Dwi karo Mas Tri Suyat Suyanto iki kok. Iki mantenan. Mantenan. Lah iki ya dandake putu jenenge. Ya muga-muga gek ndang dadi gek ndang meteng ngono lho karepku iki. Alah dadi didandake. Muga-muga memuji. Berkah barokah. Ngaturaken wilujeng siang dumateng bapak saha ibu ingkang kinurmatan, wilujeng lelenggahan kanthi sekeca, keluarga saking Gayam Dompo wilujeng ngrahapi pasugatan. Sinambi midhangetaken saha mirsani campur sari Gasebo. Ibu-ibu bapak-bapak kaya numpak sepuro kelinci manjaran. Urut ya sih. Lah ya urut ta Mas. Keluarga saking Gayam Dompo. Nduk. Lelipur sing pas kalian suasana awan iki makarya sareng Deviso luar biasa. Jangkep ya saksone sak video syuting. Nah, sone ya apik ya streaming awan iki Mbak Riri. Lumantar. Lumantar Deviso. Oh iya. Nah, event organizer sone apik iki. Apik. Wah, kok ora kaya nggonamu. Nah iki kan apik tes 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 cetok. Lah ngono aku? Lah ngono amu geng ter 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 ter. Lah kan nganggo bergetar Mas. Iya, kayak mini kompo kaya Nduk. Kenyek banget iki rumangsane. Pelanggaman Mbak Riri. Ayo to. Sing pas kalian swasana, pelok mawon rasah pelok barang, peloke pelok nem. Nggih, Bu. Mangke bibar menika dipun gayengaken. Nggih, sekecake yang uti anggen lenggahan. Nggih, nyuwun berkahipun mugi sehat selalu, murah rezeki. Di panjang yuswa. Menika Mbah sinten menika? Mbah Man nggih, sekecake Mbah Man pipise lancar? Lancar. Apa sing mbok takokke? Pipis ki lha kudu kesehatan ki penting. Lah kok yo kuwi sing mbok cekok niki lho Mas, aku mau ora mbok tekoki. Ora usah, ora usah tekok. Kelancaran lho Mas. Nang coba. Mingkara mingkung
Lah piye kudu kon piye? Ya ngono. Wis ora iso wong gawan saka kirat kok iki. Mingkara mingkuring ngkara akarana karanan amarati dhewe terus diudani. Dadi hawane tambah adem. Hawane tambah adem. Ya ora apa-apa dijiko ikmahe wong pancen rendeng ora entuk gresula. Muga-muga keluargane manten rezekine disuntak kaya banyu udan iki mau. Amin. Ya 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 ya. Oper Mbak Riri sinah ayo. Iya. Sik ta ben lewat sik. Sinah bagus-bagus menang. Kula iya gumun lho Mas Bagong. Pripun Pak Sur? Iki jane suarane Sone apa suarane Mbak Riri? Ya nek pancet sinden. Suwae tenan saestu. Sindene nek wis mateng wis dadi ngeten. Aku ki ora trimo mateng Mas. Lah terus kebosok enak. Wong sinden wis tuwek kok ya. Sinopa mereka tarko pakara dinding ngelemu lur kang tumrap ning tanah Jawa agama ageme apa sayu? Apa? Wet mau ki sampean ditamatke karo sapa? Iya, karo mbak iki lho. Sing endi? Iki. Lho, gek sarimbitan karo jenengan. Sik sake, Mbak. Nggih, nggih, nggih. Iya. Mengke ngresake lagu napa? Niki mengke halo, ngresake lagu napa? Napa, Bu? Singkang limur nimbah janji. Oke, jenengan apa? Mutah? Apa? Runtah? Runtah. Nggih, kesing. Panuna alus, irung alus, pipi alus, janggut alus, rambut alus, kuping alus, kuno lho. Apal ra kowe? Apal Mas. Kabeh lak disebut alus ngono to Mas. Mosok piye ya alus to Mas? Salim sik kalian ibu bapak sekecake anggen lenggahan matur nuwun sampun dipun timbali. Muga-muga sak pengkere lancar, rasanipun nyambut damel rezekine lancar. Mbok menawi wonten klangenan lagu napa Bu? Anu gue mau ngerasane mangku purel. Mangku purel? Alah lah. Engko, engko tapi no. Betul ngerasake saya itu. Oh, orang ngerasake engko wendo. Langgam kese mbari. Langgamnya apa mas? Monggo monggo mas manten. Manten nih. Manten aja ribungah ya mas. Ya sama sem. Aku ngerti ya sing gerat kari ki ayu ayu ini ke susu aku. Lah kenapa sing kayak ya wes buat tinggal nuko? Siapa sing ngomong tinggal? Oh kok wes sing ditinggal? Ciko leseng. Bojo kok laku leseng. Rata asur ngera. Iki apa? Manut Mbak Riri. Iyo to. Iki jumbo kali suasono ya. Ya apa? Suasono. Suasana kok apa lagu ini? Apa ya? Anu, wayah wengi ngono kan. Oh, iya, iya, iya. Wayah sore ya to, udan wayah wengi, udan krimis ra wis. Wis ngono kae? Heeh, kene joget karo aku. Kangen. Wayah wengi, udan krimis ra wis wis. Banyu kang tumet tresnani tekoning ga
tansah ndudut kalebu rasa kang tak ampet gawe loro dadaku liwat tembang kang kenapa bisa dadi topo topo kang iki nandang uyung rino pancen wis ora ngerti satenane aku mong tansah setya ngenteni ngenteni baline endah amanise semu lewat tembang kangen iku wujud katresnanku suan prana yo mas arep mlaku-mlaku iya kok nak kepapasan piye ora iso diwat. Alah yo awake dhewe antret to, Mas. Sa. Karo nyawang pemandangan yo, Mas. Iya, Mbak Riri. Sekecakaken nggih, Bu. Lo. Iya. Lah dalah, sing mriki ngajeni pirsa. Tansah tutut kalebu rasa kang tak ampet agawe loro dadaku liwat tembang kangen muga bisa lah dadi tombo kangen iki nandang uyung rino wengi. Pancen wis ra ngerti saktenane aku mong tansah setya ngenteni alah ngenteni balimu endah-endah manise esemu liwat tembang kangen katresnan piye ngerti ora piye ngajenge panjenengan ki ngempet guyu ket mau lho ya lho mau sampean dirasani lho mas kuwi bokonge asli ora asli dik oh iya masa iya nek kake bokong iki iya ya demuknya demuk ora apa-apa
Iki plasu bantal ya. Kita ada kedet. Namanya siapa? Naura. Nanti mau nyanyi bisa nyanyi enggak? Mau nyanyi. Request lagu apa? Enggak. Ora gelem. Mas, timbangannya penasaran tak demokne. Loh. Asri ya. Asri. Nyat yo ngene iki. Iki kok Tri. Piye? Kayak musiknya Dono Kasino Indro Kemandiran. Ya ora apa-apa. Mangke mbok menawi keluarga saking tempel. Mbok menawi teng badhe nyanyi, Pak. Sinten biasane? Nggih, napa Dono Suwanten? Monggo-monggo. Napa ngersakne lagu monggo nggih, Pak nggih. Monggo nggih, Bu. Ampun perkewet. Mboten sah perkewet pun bebas mawon. Heeh. Niki mboten sing ngenten sing ngersake, Sas to. Sing alus napa sing gayang? Mas. Halo. Ketok edogi lho. Oh, sing alus. Jogilo karo rupaku ketok jogilo. Ora apa-apa lho Mbak, iki yo wong padha karo awake dhewe. Tenang. Jaluk lagune sing alus. Dadi iki bubur susum jenang kacang ijo. Kuwi panganan sing alus. Mbak Riri matur nuwun. Iya, Mas. Katuran lenggahanke malih iki Laras ngadeg kene. Kene nyambet gawe. Mak wis ngadeg lho Laras. Begeng. Iya, selamat siang Mbak Laras. Ngerti ra begeng iki apa? Begeng ge kenal. Bagong. Lah jaremu aku bukan Bagong Laras. Lah terus? Karena aku agak kefeminiminan, iya? Aku begeng. Apa to begeng? Saya kira opo kewan-kewan opo-opo to Mas. Lho, lho, lho. Saiki lho ya modern lho. Jangan wis ganggu istirahat. Pilih siang-siang Mas Bagong. Nggih, Mbak Laras. Sehat alhamdulillah. Alhamdulillah walafiat sehat. Pas sak esuk wis loro, elok lho kowe. Ya wis mumpung enek nggih rong yo butuhe iki akeh. Batal kok. Nggih, nderek dodonga Mas Bagong. Iya. Kagem Mbak Manten, Mas Manten mugi-mugi ayam tentrem. Amin. Mugi-mugi enggal diparing momongan. Alhamdulillah. Amin. Aku tak ndonga ya, Nduk. Ndonga. Muga-muga kabul. Amin ya Allah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Ndonga tenanan iki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rosatana wa kina tabanna. Kuwi doa apa? Kok sing kowe iki ndongake manten kok doa arep mangan lho. Kuwi doa arep mangan ya. Eh manten iki nek arep mangan ya luwe lho. Ya ora donga makan lah. Kok mangan kok dongane? Barakallahu laka wa baraka alaika jama'a bainakuma fil khair. Wah, sang letik tepuk tangan, tepuk tangan. Sak suwene dadi duduh meneh iki pinter. Lho, rabi ping papat tok gagal. Asine sing bermasalah kowe apa kono? Aku jatah hobi. Oh, hobi. Oh, iya. Amin. Iya. Wong edar diamini Pak Kisuri. Wah, wonten pamundutan lagu. Dawe apa cahyo? Saking bapak karo ibu mau ki nyuwun lagu lewong Mas. Lewong. Nggih. Lah iya ta. Lah iya. Ketoke Laras loper kene. Sing pundi sing ngersake? Kirangan wau, mantuk ya ne. Wis bayar. Sudah? Wis bayar ya. 50.000. Tak kok 5.000. Nggih. Lewong ya, Nduk. Oke. Duh jangan hujan hujan lagi-lagi. Dok. Sing ora kaya pekok. Kowe mbok ditokke sik lagumu. Biar hujannya reda. Cibi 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 ah yamet udah si yamet udah si abang yamet ala udah si si ala cimoki ala cimori bang ala ala cimoki ha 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 kata tambah gede lewong monggo lewong Mas mulai ya so ya nak tanggapan ya tengok telat. Kasih balik goyang Mas Bagong masuk dong.
Ibu yang akan terocohan kalau aturin di sip yang bagi apa nge kasih potong terus nge iya amat kahanan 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 sesekan genangan yo. Sapa-sapa ora mungkin arep turun aku. Iya, Dek. Wong kok ora masalah. Suara apa niki? Katulatu. Oke. Lanjut, sayang. Sabda pandit Yo! Okay.
bingung. Seneng ini mewes. Seneng ini. Mas, ini sampai. Bapak ini ingin. Sengku deh. Ini banget kayak panjenengan ini. Bapak sih yang pakai bahan apa tuh dasi merah itu loh. Ini, kui uang ada pola ini kaya ngono kaya lilit gede. Dari tepat menikah ke asma Pak Sinten, Pak. Bapak siapa Bapak? Pak Sinten Kang Asmo Bapak Waloyo. Pak Waloyo. Pak Waloyo. Hati-hati loh Mas. Apa? Pak Waloyo ini ketinggalan piyayi penting loh. Oh, lho Pak Waloyo. Niku nek ngantek kowe iki perbuatanmu nyelek-nyeleki daerah. Mas kamu ya aku iki. Rencekane desa. Oh iya iya. Iya. Kok elek-elekane manusa ge elek daerah. Sune-sune su terus. Dapat tua engko ho tenan. Iya. Ya. Arek-arek iki gara-gara ketubruk tepak ndasku. Kok aja telat nek sesuk. Dipecat. Sesuk aku ora melu kene. Iya wis ya. Ya kowe. Kowe. Kowe wae lah kok iki dobel-dobel lo jobmu. Ayo. Sa, aja tondok kowe kok kowe gelo diglubuk dek. Budhe kok selardang nyanyi. Iya ya, siji lho. Kae kan ya ibu-ibu kene iki yo piyayine. Hore. Hore piyayi hore. Ya sing siji. Melu rebana yo dadi, melu dangdut yo dadi. Pokoke bisa menyesuaikan. Renan. Siji loro telu. Sap aku pok kowe tondo. Kowe. Wong loro jajal lak bareng kaya ngapa kowe? Sap, Sura. Sap. Sap. Ana ya semana ya. 1 2 3. Sap. Piye to ora? Sing salah iki sapa? Ya, ndak kesuwen. Kesuwen arep nyoba ngudane nek. Sapa pati to ora to. Alam ing sliramu. Yo. Yang kita dalane sek-sekang. Non? Pak Bayan Supri. Ken nyanyi napa ken nyawer? Sing pundi piyayine? Halo Pak Bayan Supri. Pak Bayan Supri ya, karo Bu Bayan iki. Oh nggih, ya sing kenal iki. Sing kenal kowe ya aturana. Oh iya, iki ngaturi Bu Bayan iki ya, Mas. Suwantene jos lho, Mas. Bu Bayan sapa, Nduk? Bu Bayan Eki. Eki. Nggih. Eki. Juragan beras lho, Mas. Eh, wewe juragan beras. Kaya bojoku kaya bakul beras. Apa iya? Luarise ra mekakan, Nduk. Sangger sang jam 7 mangkat, jam 9 mulih ngono kuwi. Anu entek 3 ton, 4 ton. Kok iso lho, Mas? Iso soalnya sak pasar iki ora enek sing nyaingi. Apa? Bruke gede dhewe dadi sing nyaingi. Gak aku. Mangga Bu Beruk, Bu Beruk. Kok Bu Beruk? Bu siapa? Bu Eki. Bu Eki. Ya. Sing pundi piyayine? Ten lenggahe ten mriko. Ayo diaturi Bu Bayan iki. Bu Bayan nyuwun berkahipun boten kita ngesekalwe lagu semoga. Bu Bayan monggo. Sekalian Bapak Pak Bayan monggo, Pak. Monggo. Sekalian Ibu nggih. Badak, badak. Monggo Pak Bayan. Kaya titanium. Mas Bagong. Nggih. Umpami Pak Bayan diduetke kalau Mbak Atin ngoten pripun? Iya. Heeh. Kajenge milih. Wong ya kuwi nggawa artis kok. Monggo Pak Bayan. Ngaturaken wilujeng lenggah sagung para lenggah sedayanipun. Nggih nderek memuji mugi hajat ing kawengku sederek kula anem. Ibu Painem wiwitan dumugi pungkasan mangke tansah manggihi kawilujengan. Putra kawis udha mugi dados keluarga ingkang sakinah mawadah. Tentrem ayem donya dumugi ing delahaning mangke. Amin ya rabbal alamin. Pak Bayan pripun ngersake napa mboten? Pun monggo gilirane sinten? Gilirane Atin. Pas jenengan kalian jenengan cocok niki. Ayo Mbak Atin. Iya ta, lak cocok ta. Cocok niki. Lagune napa, Pak? Kangen ati iso pinter. Laki kepiye? Kangen ing ati, Dek. Ya, ya, ya. Ayo Ten, yo Ten.
Oh nggih. Iki sing padha-padha kanca pengajian iya. Pak Bayan iki Pak Liri. Gandenge Pak Bayan iki nek siji ora tetep ora anu, tetep loro. Lah biasane nggih kali ibu iki duwete. Ibu kok telu sisan. Iya lho Mas. Biasane iki karo Bu Eki lho. Bu Eki to biasane ta. Lah niki kok mboten kersa niku enten apa ta? Aku nek anu Bu Eki rawuh iki pekiwu lho. Lah ngopo? Lah ngopo? Alah ayu. Tenang kok. Andani kok. Mangke bar iki ibu diaturi. Iya. Alah ayu. Anu kang ning ati. Ben Supri Mbak Sani ganti. Ganti. Oh, ganti. Ganti kok. Kowe iki sanggep desa pindah. Sangke no kakean urusan lo ganti jenenge. Ben ganti goleki. Aja semelang wong kidangus. Tresno iki ora bakal layu. Yeah.
anggenipun kepengen hajat Mbak Painem. Kula niku dipunjung, Pak. Oh, dipun punjung. Dipun punjung roti. Nggih. Roti niku mengko werdi temanten kekalih karo maro tuwa kudu gemati. Nggih, menika Pak. Niku pasugatene wonten sosis. Sosis Pak, menika sosis. Tunjuk temanten kekalih anggenipun bebrayan menika kudu prasaja ora kena ana tembung lamis. Kacang. Kacang. Wong urip bebrayane aja kakean cangkingan. Maksudnya aja kakean nangsuran, Mbak, ndak rekoso. Aja kakean cangkingan, Pak. Jenang, Pak, enten jenang. Jenang, Mbak, tak bukake kamu sih ya. Menawi gedang, Pak. Jenang niko jejere wong lanang niko tulang punggung, Mas. Jadi jenang, jejere wong lanang niku tulang punggung. Aja nganti tulang rusuk dadake tulang punggung. Lah, sesuke ambruk to. Ah, nggon aku ke tulang belulang kok. Andani Pak Bayan ngayel. Nggih Pak Bayan. Rusuk ngerti apa ora? Iya, iya. Wis bacut minggate mbok yo wis kok. Untuk temanten berdua. Jadi ibadah yang paling lama itu adalah pernikahan. Dari ijab kabul sampai akhir hayat. Amin. Aja kegodho bangsa ngene-ngene iki. Mudeng ora kowe kuwi. Wis ayo ndang nyanyi, wis ayo ndang nyanyi. Bojo kok dadi ical-ical, ical-ical bae. Wis nyon sewu Pak Bayan, kula niki nyengeni kalih MC ne kula niku lho Pak. Ning kula Mbak Riri, jenengan matur ngoten kula ya kesinggung. Lha enten apa? Tetep kula kesinggung ya. Jenengan kaya ngijolke ya, Pak. Lah pripun, Pak? Mboten. Mboten. Lah pas dijolke, Pak, kula surute. Aja Bu Bayan ayune kaya arep mbok surut. Abrakan kaya ngene. Pas ora kuat aku nak karo Bu Bayan. Lah nyawaku karo bubure kono larang bubure kono. Ya. Mangga, Pak. Aja semelang wong pagi. Ayo yo. Nyapa lho Pak. Nggih pun. Ngopo Pak? Anu mikir kula betake Pak nggih. Lha lha Pak Bayane dadakan ngono kuwi lha ya aku peke foto ya. Dadak repot-repot. Mboten sah. Mboten sah Pak. Balik-balik. Ngopo Pak? Nggih. Mboten purun nggih pun. Pak Bayan mboten purun. Pak Bayane dadakan. Anggere kan biasane iki abang loro kok ya biru loro. Engko bar iki kan buke. Bar iki kan buke. Sembah nuwun kehormatan Pak Bayan. Atena aja lenggah sik. Nggih Mas. Urung rampung. Pripun? Ya diaturke sing jumbuh karo kahanane aman sore iki. Enten pamundutan apa mboten Mas Bangkong? Sa wektu iki dereng wonten. Nggih. Pripun Mas Bangkong? Pripun? Kemawon nek simpang 5 ninggal janji. Simpang 5 ninggal janji nggih. Ingkang ngersakaken menika sinten? Lah sak menika. Pripun urune pinten iki mengke? Ora. Cek lho Bu, kok darane ora tenan, piye to iki? Pak menawi duet mangga Bu. Ukil-ukil? Enggak Bu, duet pripun? Mboten ukil-ukil. Oh, mboten, Dok. Mboten. Mboten. Seragenane, Dok. Seragenan mawon. Apa simpang 5 manut? Simpang 5 ya. Iya, diatur nggih. Au. Kaya Pak Mario to, Dok. Au. Semesya buat ibu-ibu ingkang lenggah wonten mriki ya Mas. Iya, Ibu Sinten ta mrene iki turu tepang ta. Paring asma menika Ibu Sinten. Asmane wis mari kari watuk kok dhek iki kok. Namine? Oh, nami ya kok aja asma. Ibu Indarti. Ibu Indarti. Ibu Indarti. Nggih. Kacane dipakake jare Budhe. Nggih Ibu Indarti mugi sehat selalu. Amin. Barokah. Monggo simpang 5 pun katerakan sareng kanca gas e, Bu. Nggih, diaturaken. Iki
lagu ini pun dangu sangat soalnya ya mas. Soyo gede. Suwe. Mas Bagong. Nur. Tak sawang-sawang ya Aten ini tiba-tiba ada perubahan. Ada pak. Perubahan ini. Eh lain. Wah kualungnya gede. Mas. Jemben ngertos zaman corona. Ya mas-mas hake. Lanjut. Saiki gede-gede. Enten kelindingnya pak. Enten kelindingnya. Iki jenenge kalung. Anu gonku saya ngene ngomah ke. Apa? Mario kaya tak goni kaya ngene. Mario kaya laki rekmu. Iki jenenge anu kalung apa? Apa talo-talo. Talo-lato-lato. Kok iso talo-talo. Wah jenenge ra komoderenan. Soyo suwe. Pripun Mas Ari? Lali dedak mikir liyane. Liyane timbang mikir mesake ngene. Oh sojo mikir, aku dewe ngerat butuh aku dewe memetik rasa mikir lagu. Oh iya mas, mau nggih wonten ibu-ibu ngerasakan kowe wis lali oma. Iya yes, kuwi wae maku diseragen. Maku diesel toh. Apik kuwi ya kuwi wis kelingan. Timbang dadak mikir mas, ora usah mikir. Aku we sita lali omah napa ninggali janji? Lali omah napa ninggal janji monggo. Iya. Lali omah. Assalamualaikum ibu-ibu. Alhamdulillah. Mas. Ya saya. Masya Allah. Yeah.
mikiro masa depan. Kasur empuk. Pak kasur tragedi. Simpange lima po, engko wae. Engko bariki. Ya. Yeah. Niki pun angsal Sasmita. Tak tutupe sik. Para tamu, tabuh tiga sonten manut jam kula. Kados-kados sampun dungkap paripurna menggah tumapak ing tata cara pawiwahan dhaupeng temanten kang ginelar dening Ibu Painem. Wiwitan tengahan pungkasan manggih rahayu wilujeng kalis lir ing sambi kala kinaryo pratondo paripurna pawiwahan wonten ing medyaning suka katur dumateng Ibu Sartini punapa dene Ibu Sulistiorini kepareng kasuwun hangandi putra temanten sekalian tumuju wonten wiwaraning sasana pahargian arsa tangkepasta ngontapaken kunduripun sagunging para tamu. Jengkaring putra temanten sekalian, lamun dinulu saking katebian katon lumeksana kekanten asto, gandeng, renteng, renteng runtung, reruntungan. Para tamu mekaten sawetawis babaring pawiwahan dhaupeng temanten kang ginelar dening Ibu Painem saderengipun panjenenganipun ingkang hamanggugati tansah ngaturaken agenging panuwun sedaya karawan panjenengan sami wonten ing siang puniki ingkang sampun kepareng hanjenengi sarta paring pujo puji hastuti mugi putra temanten sekalian doninjih kusumaning ayu roro dwi purwaningsih punapa dene Bagus Trisuyanto anggenyo gebyur lelumban ing madyaning bebrayan agung dados keluarga ingkang ayem tentrem bagya mulya ya ing satemah dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah ugi panjenenganipun tansah nyuwun lumuntring se samudra ing pangeksama hambok bilih anggenipun hanampi anglenggahaken tanggap tangguh mewah suguh kirang dados sarjuning penggalih Ibu Painem tansah nyuwun lumuntring se samudra ing pangeksama ugi kula ing mriki kisur dewa daru saking Polokarto Sukoharjo makmur sawetawis kepareng meratitisaken menggah
lumaksanipun tata cara pawiwahan nglenggana kathah kalepatan kathah kekilafan anggen kula matur awit taksih jupluk ing pangertosan basa tuwin sastra kula kula tansah nyuwun lumundring sih samudra ing pangaksama ugi makarya sareng kadang-kadang new deviso sound system new deviso video syuting ugi JJ Salon Rias Pengantin campur sari gasebo musik ugi nglenggono kathah kalepatan tansah nyuwun lumundring sih samudra ing pangaksama ingkang selajengipun kunturipun sagunging para tamu nderekaken sugeng tindak asesanti jaya jaya wijayanti rahayu rahayu ingkang sami pinanggih panutuping ngatur wabillahi taufik wal hidayah warito wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam budaya salam Indonesia nuwun. Sanadyan to pawiwahan nuwun rimadyan ing suka sampun kepareng paripurna. Katur dumateng sagunging para tamu ingkang taksih kepareng pinarak lenggah. Hamba bilih badhe kepareng foto sesarengan putra temanten taksih wonten wekdal kasumanggaaken. Sekali lagi kepada Bapak Ibu para tamu undangan yang masih berkenan hadir pada sore hari ini yang mau berfoto bersama kedua mempelai masih ada waktu dipersilahkan. Matur nuwun.
Mbak Laras, simpang limo tadi dikasih. Monggo saya. Sesandinganku karo kowe arumi kembang mekar ing wayah sore kembang mekar ing wayah.
Oke, thank you sembarangan. Ya, yes, lagu lawas itu lima. Ya, Mbak Atin. Ya, ya tinggal Mbak Liri kan, kan lenggah. Sing enam-enam sih ya. Oh iya, minta anu aja, satu rasa cinta. Satu rasa cinta. Mamah Riri kok nyanyi satu rasa cinta. Anu gedang duduk. Yeah.
Ayu. Jaluk gethok. Gedang. Oh, gedang gethok. Gedang gethok. Mesti sana terus gedang gethok. Dipesen Mbak Riri. Oh, Mbak Riri. Ha? Ayo gedang gethok. Dipesen jare pengen pargoi. Mama, aku kok liyane kuwi wae. Pekewono. Moga Mbak Riri. Oke lainnya Mbak. Satru. Satru loro. Angel lho iki. Wes mesen gedang kluthuk karo satru dua aja dinyanyekke jare. Nggih. Thank you.
Laras. Gedang kluthuk kae neh galo. Enteni timbange ya sengko kok diganyekke engko engko bengi. Iya ya, Gung.
lepasku. Harare mung iki sing tak duweni. Kaya doyong gendhe, kaya kaya nangis. Sungkan sanggung aku maksa ke hatimu. Apa metunda tak kembe kawe dene. Rai sobuko kurang kesadaranku. Kedepanku yang pacenta di sisi. Some little
Masih bersama konco-konco gas sibuk menemani pada sore hari ini. Mungkin satu buah lagu lagi untuk menemani semuanya. Mbak Atin, Mbak Riri, Dek Laras. Mungkin lagunya apa yang terakhir? Manut Pak Aryo. Jangan lagi beri bagi hari janji dari kau.
Ilahi wa barakatuh.